perkawis ingkang wigati lan sami kedah memahami. Sepindah nggih menika al mautu qaribun. Pilih pati menika cedhak, mboten tebih, mboten dangu. Ini kok perkawis ingkang sepindah kula sami kedah memahami kuwi al mautu qaribun. Kematian itu adalah suatu yang dekat. Allah Subhanahu wa taala dawuh wonten Al-Qur'an, kullu nafsin dha'iqatul maut. Saben ingkang bernyawa mereka mesti badhe merasakan kematian. Saya menika jaler setri nom tuwa sugih melarat. Kula mboten semenika camat. Nggih mboten napa camat? Calon mati. Saya menika ingkang gadah jabatan ingkang boten. Saya menika ingkang sakit, ingkang seger waras. Saya menika ingkang tesih enem napa ingkang sampun sepuh. Sedaya badhe nemoni kematian. Allah Subhanahu wa taala sampun ngendika, idza jaa ajalun la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Menawi ajal seorang itu sampun dugi, mboten saged dipun undur, mboten saged dipun jane mboten saged. Menawi sampun malakul maut sampun dugi, kok izin ngapunten malaikat kula tak keririn, mboten wonten. Kematian adalah suatu yang pasti. Dan terkadang ada sedikit cerita. Ada seorang putri, seorang anak menika nembe nenggo ibuke gerah. Ibunya ingkang sampun sepuh menika sakit wonten ing griya sakit dipun tenggo kalian putra-putranipun. Nek secara akal ingkang mengke segera meninggal sinten? Ingkang ibu nggih ingkang dipun tenggo sakit. Lah nika mboten. Ibuke tesih waras. Ananging putranipun sampun disiki meninggal. Menika wonten kejadian. Terus di nenggo ibuke yang gerah sakit, putranipun nembe nunggu. Justru yang meninggal sinten? Putranipun. Awit kematian menika perkara gaib. Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Boten wonten setunggal manusa menika mangertos wonten papan pundi tiyang menika situ. Tiyang menika meninggal boten wonten. Dalam keadaan punapa boten wonten. Mila ma'asal muslimin para jamaah Masjid Al-Huda ingkang kula hormati. Anggenipun ngadah-ngadahi amal soleh. Anggenipun ngadah-ngadahi pados sangu. Kula mboten sami. Yuswanipun sampun rata-rata sama sepuh nggih. Ingkang swidak sampun wonten? Sampun nggih. Kathah menan. 9 dosa wonten iki. Yuswane 9 dosa. Dereng enten. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika, "A'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umur umatku, umurnya umat Islam menika antara 60 dugi pinten? 7 dosa. Nek sampun swidak menika siap-siap. Mboten medeni lho nggih menika. Mboten medeni. Mekantun iki ingkang tesih enem mboten napa gumbeji ngoten nggih. Wakon cek enom, cek cilik, aku tak gurah-gurah. Mboten. Kathah tiyang enem nembe perjalanan sepeda motor tabrakan meninggal enten mboten? Kathah. Tiyang inggih nembe ke kantor di perjalanan tabrakan kathah. Tiyang ingkang nembe sari mboten tangi melih enten kejadian yang belum lama lagi. Ini termasuk ngapunten wali santri, ngapunten kula ngajar di SMP.
Yang kemarin itu dia sudah kelas 9 lulus SMP, sudah acara akhir sana, wisuda. Ibunya masih sehat, bapaknya juga sehat. Ingkang badhe ndugeni acara akhir sana, wisuda menika ibunya. Namun ketika pagi dapat kabar ibunya sudah dipun panggil dening Allah Subhanahu wa taala. Padahal sudah rencana. Seorang itu nggih saged mawon rencana. Tapi boten mangertos napa ingkang dipun takdiraken dening Allah Subhanahu wa taala. Kathah kejadian pilih kematian menika suatu ingkang pasti lan boten wonten ingkang mangertos dalam keadaan punapa wonten papan putih boten ingkang mangertos. Mila ma'asum muslimin asyhadu ingkang sepindah ingkang kula pahami inggih menika al mautu qarib. Pilih kematian menika cedhak, mboten tebih, mboten dang. Mila tiyang menika kedah siap-siap anggenipun pados sangu mati. Perkawis nomor kali. Kula sami ing asring-asring anggenipun mengingat kematian. Asring-asring anggenipun mengingat kematian. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Aktsiru dzikra hadhimil ladzat." Perbanyak oleh kalian mengingat kematian. Salah satu tenggalipun cara supaya sami mengingat kematian nggih menika asring anggenipun ziarah kubur. Desa mriki enten kuburan wonten nggih. Ziarah mboten sah tepi-tepi, ngoten nggih. Mboten sah kudu nyewa bis, kemudian teng Surabaya mboten sah. Cukap wonten ing desanipun. Asring-asring ziarah kubur. Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Kuntu nahitukum an ziyaratil kubur fazuruha." Dahulu aku melarang kalian dari ziarah kubur, fazuruha, tapi sekarang berziarahlah. Fa innaha tudzakkirukumul maut. Karena dengan ziarah kubur menika saged ngemutaken dumateng napa? Kematian. Pripun caripun ziarah kubur? Ingkang sebilah nggih menika menawi masuk wonten ziarah kubur menika sandalipun dipun lepas, ngoten nggih. Dipun lepas. Nomor kali ndonga. Napa donganipun? Enten ingkang sampun hafal menawi ziarah kubur menika ingkang dipun maos napa? Assalamu alayka atau assalamualaikum. Assalamu alayka ahlad diyar minal mu'minin wal muslimin wa inna insyaallahu bikum lahikun. Menika donganipun. Wonten ing doa menika terkandung doa ingkang mulia. Ingkang sepidah maringi doa keselamatan. Assalamualaikum ya ahlad diyar. Semoga keselamatan tercurahkan kepada kalian penduduk kuburan. Minal mu'minin wal muslimin, dari kalangan tiang-tiang ingkang beriman lan tiang-tiang ingkang muslim. Amargi boten pareng ndongaake dumateng tiang ingkang kafir. Wa inna insyaallah bikum lahikun, dan insyaallah kami juga akan menyusul kalian. Dan menika mengandung makna ingkang dalam. Kula sami pilih badhe menyusul ingkang sederek tetangga atau saudara kita yang sampun dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Manfaatipun menawi sami ziarah kubur sebidang niku mengingat kematian. Nomor kali mendoakan ahlul kubur. Nomor 3 saged mendoakan dumateng keluarganipun. Allahumma fir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu ila akhirih. Lah menika fungsinipun. Anging boten pareng nyuwun dumateng penghuni kuburan boten pareng. Ingatipun angsal menika ndongaaken, boten sebaliknya nyuwun Mbah, Pak, Bu, kula mbok dipun paringi pangestu supados kula napa rezekine lancar,
angsal bojo loro. Mboten pareng nggih. Terus ndonga nyuwun menika namung dhumateng sinten? Dhumateng Allah Subhanahu wa taala. Mboten pareng menawi ziarah kubur menika kok malah nggih nyuwun dhumateng ingkang wonten ing kuburan mboten pareng. Nyuwun dhumateng langsung dhumateng Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin jamaah salat maghrib rahimakumullah. Menika perkawis nomor kali. Perkawis nomor 3. Bilih menawi pati sampun dugi sedaya bondo donya anak boten bermanfaat. Allah Subhanahu wa taala ngendika, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Pada suatu hari yang mana tidak bermanfaat harta dan anak kecuali orang-orang yang menghadap Allah dengan hati yang bersih. Tetes bondo donya anak menawi kematian sampun dugi mereka betul saged bermanfaat. Maka tulungi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, yasbaul mayit thalatha. Ingkang badhe mengiringi jenazah mayit menika wonten 3. Ahluhu keluarganipun, maluhu bondo donyanipun, amaluhu lan amalipun. Fayarju ithnani. Ingkang kalih perkawis menika badhe balik keluarganipun, badhe wangsul. Napa wonten tiyang menika badhe nemani wonten ing wonten kuburan? Mboten wonten nggih. Cobi kula tak tanya tanglet dumateng bapak-bapak. Nggih. Izin tanglet nggih Bapak. Dumateng Bapak umpami nggih. Umpaminipun garwa panjenengan dalu menika sida umpami lho nggih. Kemudian nanti malam dikuburkan. Panjenengan kinten-kinten purun nemani semalam mawon sampai dugi injing ngenten purun. Mboten purun Ibu-ibu. Iku garwa jenengan lho, gitu. Ibu-ibu kita menawi garwanipun dipun pundhut dening Allah Subhanahu wa taala dalu menika kemudian dilajengaken dikuburkan purun nemani semalam sampai besok pagi ngeten purun Ibu-ibu. Mboten purun. Lah mereka ateges bilih ingkang dados teman wonten ing alam kubur menika napa? Amal saleh itu. Awit tiyang sida menika namung ngagem napa? Kain kafan. Lan boten wonten napa? Boten enten kantonganipun ngagem duit boten enten gitu. Lalu kemasan muslimin azhariyakum pilih sedaya bondo donya ingkang kula sami gadahi rumah, kendaraan, sawah lan sanes-sanesipun mereka mboten badhe dipun beto. Maka tenugi sanak saudara sederek garwa mboten badhe nemani meskipun wonten ing pangsengan menika cintanya bukan main, tetapi ketika kematian sampun dugi mboten wonten ingkang purun menemani. Mila ma'asyiral muslimin kula sami kedah semangat mujahadah anggenipun pados sangu pados rincang ingkang rincangi wonten ing alam barzah. Lan tiyang ingkang pejah menika nyuwun permintaan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Tiyang ingkang pejah sedaya menika gadah permintaan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Napa permintaane? Napa Pak? Anten yang menetos. Nggih, supaya tos balik dumateng di alam dunya. Itu permintaan Allah ngendika wonten Al-Qur'an, "Idza jaa ahadukumul maut." Menawi kematian sudah datang pada salah satu di antara kalian.
Faqala rabbirji'uni la'alli a'malu sholihan fima taraktu. Wahai Rabbku, kembalikan aku ke dunia. Ini permintaan. Semua ibu sudah mati tak akan minta dikembalikan ke dunia. Untuk apa? A'malu sholihan, kagem beramal soleh, fima taraktu, yang dulu saya tinggalkan. Mungkin wonten ing alam dunya mboten purun ngaos, mboten purun maca Al-Qur'an. Wegah aku maca belajar Al-Qur'an ilate wis kaku, kon maca alif ba ta sak jim hak kok itu suangel. Tapi ketika di alam barzah sudah dipanggil Allah Subhanahu, dia ingin kembali. Ya Allah, kembalikan saya ke dunia. Saya ingin belajar Al-Qur'an. Ya Allah, saya ingin sholat. Ya Allah, saya ingin sedekah. Ya Allah, saya ingin kebaikan ini dan itu. Napa dipun kabulkan dening Allah Subhanahu wa taala? Mboten tangeh lamon, mustahil. Mboten badhe dipun kabulkan dening Allah Subhanahu wa taala. Kalla, sekali-kali tidak. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Karena di belakang kematian ada barzah. Barzah menika napa? Al-fasil, pemisah antara dunia dengan hari akhirat. Tidak akan terjadi hari kiamat kecuali nanti akan dibangkitkan seluruh manusia. Itulah barzah. Barzah itu adalah sebuah pemisah antara dunia dengan nanti pada yaumul qiyamah. Maka ma'asyiral muslimin jamaah rahimankumullah, pilih bondo dunya, pilih anak, menawi kematian sudah datang mereka mboten badhe maringi manfaat. Ma'asyiral muslimin ajalu ya. Maka tenugi menawi sampun pecah sanak saudara itu tidak bermanfaat, bahkan pada hari kiamat mereka akan lari masing-masing. Hubungan nasab mereka pun boten wonten. Yauma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa bani likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughni. Pada hari ketika itu mereka akan lari dari ibunya, dari bapaknya, dari anaknya, dari sahabatnya. Pada hari itu tiang gadai golek keselamatan kiambak-kiambak. Gitu. Menawi enten lindu, enten gempang. Menika sing dipikir sinten? Awake dhewe, gitu. Enten lindu, enten gempang. Kaya wonten ing Jogja, nggih. Tahun pinten nika? 2006 nggih. Antara itu. Ketika itu kula di Jogja. Kalau saya di Bantul. Itu yang paling wonten pundi nika? Sleman nggih. Ketika itu kula wonten ing Bantul. Sedaya menungso menika entenipun lari. Mboten gagas keselamatan bapake, anake, mboten wonten. Sedaya menika lari pados napa? Selamat. Sampai kula niku lari dugi rel kereta api di stasiun. Menika nembe napa? Gempa. Lebih-lebih menika hari kiamat. Saben tiyang menika pados keselamatan piyambak. Boten wonten aruh-aruh. Piye Mas kabari? Piye anakmu, bapakmu, boten wonten. Fala ansabalahu wala yatasa'alu. Maka hubungan nasab maka sudah tidak ada. Maka tenugi mereka boten badhe boten badhe saling bertanya. Maka ketika itu akan ditegakkan timbangan. Faman thaqulat mawazinu faulaika humul muflihun. Sinten kemawon menawi amal salehipun ditimbang berat, luwih abot amal salehnya, amal kesayanipun faulaika humul muflihun. Yang menika badhe nemoni kabejan. Badhe nemoni tiyang ingkang selamat.
Wa man khafat mawazinu faulaika alladziina khasiru anfusahum. Ananging menawi tiyang menika amal soleh ditimbang luwih abot ingkang awon, yang menika dados ingkang merugi. Fi jahannam khalidun, wonten ing neraka jahanam badhe salami-laminipun. Mila ma'asal muslimin asyhadu Allah mari dumateng panjenengan sami yuswa. Allah mari dumateng panjenengan sami kesehatan lan sedaya kenikmatan wonten ing donya menika mboten sanes supados napa ibadah. Walang jan sami wonten ing masjid menika purun ndugeni pengawasan. Napa tujuanipun? Pados sangu mati lak nggih to. Napa wonten niki bibar pengajian mangke takmire maringi duit sak yuta wonten? Mboten nggih. Mboten. Pun sami purun ngaos, purun ngangsu kawruh, purun salat berjamaah. Napa tujuanipun? Pados sangu mati. Lan menika maksud muslimin aisyallah. Babakan salajengipun dugi jam pinten niki? 6:30 nggih. Salajengipun bilih menawi tiyang menika sampun sida seluruh amalipun terputus. Ananging menika wonten amalan-amalan ingkang saged terus mengalir. Lak seneng nggih menawi kula sami wonten alam donya menika wonten income pasif, pemasukan gitu, dadi bos gitu. Wis cuma lunggah-lungguh turu-turu ngerti-ngerti pun enten sing ngeteri duit, sing kerja sinten karyawane. Terus entuk menawa setoran duit. Lah mekaten ugi kula sami menawi sampun dipun panggih dening Allah Subhanahu wa taala pun boten saged salat, boten saged ibadah sanesipun. Ananging wonten saperangan amalan lan menika saged amal jariyah. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika, "Idza matal insan in qata amal ila min thalathin." Menawi menungso menika sampun pejah, terputus sedaya amalipun kajawi 3. Sepindah inggih menika sedekatin jariyah, sedekah jariyah. Mila ingkang gadah harta ingkang dipun paringi dening Allah Subhanahu wa taala kelebihan harta, sebagian dipun infakkan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kados napa? Bantu masjid gitu. Bantu masjid napa ingkang kekurangan pembangunan karpet lan sanesipun. Panjenengan sida masjid menika tasih berfungsi, ganjaran tiang-tiang ingkang memanfaatkan masjid menika badhe dipun paringaken dhumateng panjenengan. Maka tenugi amal-amal kesaenan pembangunan yang itu adalah untuk umat, masjid, pondok, lan sanes-sanes sipun. Allah Subhanahu wa taala ngendika, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiyakumul ahadumul maut fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ampun sampai mungkin menyesal, getun. Allah ngendika, wa anfiqu mimma razaqnakum, maka infakkan sebagian, buatan sedoyo, sebagian harta yang telah Allah berikan kepada kalian di jalan Allah Subhanahu wa taala sebelum datang napa kematian. Sadari pun dugi napa kematian, sehingga dia menyesal, laula akhartani ila ajalin qarib, seandainya Allah itu menunda waktu yang sebentar saja, ya, saya akan beramal soleh, saya akan infak sedekah. Menika bersepindah semangat anggenipun infak sedekah boten kudu ageng 2000 sak mampu nipun. Nomor kali nggih menika au ilmin yuntafau bi, ilmu ingkang maringi manfaat. Nggih. Napa ilmu ingkang manfaat? Ilmu ingkang menawi tiyang menika saged ngajak tiyang menika
dumateng kesainan. Tiang menika ngajari gitu. Ngajari baca Al-Fatihah, ngajari TPA. Mriki wonten TPA. Alhamdulillah. Dan menika guru-gurunipun menika salah satu galipun ilmu ingkang bermanfaat. Menawi tiang menika ngajari satu anak Al-Fatihah, dan Al-Fatihah nanti akan dia amalkan, bahkan sehari semalam berapa kali dia baca? 17 kali. Pahalane dipiyukne dumateng tiang ingkang ngajari. Maka temen gimana kalau sami mangertos dalil setunggil mawon. Dipun sampai akan dumateng keluarganipun, dumateng garwanipun, putra-putranipun. Menawi tiyang ingkang kula ajak menawi sami menika dan kesainan lan nindakaken kesainan, kula menawi sami badhe angsal napa amal jariah menika. Lan boten kudu napa enten ngajeng kaya kula wonten boten. Malah mungkin wonten Tegal, wonten sawah gitu. Nembe ngobrol, nembe ngopi, nembe ngeteh. Mungkin nembe ngobrol kalian anak-anak ingkang muda. Mas, kok ngerti Mas? Oh ya biasa, anak muda. Nembe jiu biasa. Ya aja to Mas dikandhani. Menawi tiyang menika nggih jenengan paringi nasihat. Terus tiyang menika manut nggih. Nindakaken kesainan menika badhe pahalanipun badhe dipun paringi dumateng panjenengan. Nomor 3 nggih menika napa? Sepindah sedekah jariah. Nomor kali ilmu ingkang bermanfaat. Nomor 3 anak soleh ingkang ndongaaken dumateng tiyang sepuhipun. Rabbi firli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ingat dados pertanyaan. Kula ndak sami menika dados anak gitu. Tiang sepuh sebagian sampun pecah. Berapa kali kula ndak sami anggenipun ndongaaken dumateng tiang sepuh. Sehari kita enten pinten, Pak? Pinten Ibu? Ndongaaken tiang sepuhipun ingkang sampun sedo. Sehari berapa kali? 5 kali, alhamdulillah. Wonten ingkang ndongaaken tiyang sepuh nipun setahun sekali. Nalika napa? Nalika ziarah kubur, gitu. Dadi biasane wonten nggih nembe tindakan tebih gitu, merantau pulang ke kampungnya ziarah ndongaaken tiyang sepuh wonten ing kuburan. Setahun pinten sekali, ya kebangetan ngeten iki nggih. Ndongaaken tiyang sepuh menika setiap saat. Nggih. Di antara bentuk birrul walidain, bentuk bekti kula menjan sami dumateng tiyang sepuh. Manawi kula menjan sami menika ndongaaken dumateng tiyang sepuh kula menjan sami. Mangke anak kula menjan sami nggih nurut wonten menika. Menika kula menjan sami nggih mboten tau ndongake tiyang sepuh, njaluk awake dhewe didongake. Nggih. Nggih tangih lamun niku wau. Lan dadosaken anak menika dados anak ingkang saleh-salehah, menika nggih perlu kesabaran. Perlu bersungguh-sungguh. Apalagi menika niku zaman HP gitu. Mboten wonten anak kok asing kalian HP, nggih mboten. Anak 2 tahun wis pinter. Gitu. Anak 2 tahun wis pun pinter dengan HP. Lah menika ujian di mata sami khususipun yang sepuh. Ada sebuah nasihat. Ya. Kula pada sami menika seorang ibu khususnya, karena ibu menika adalah madrasah, pendidikan pertama kali bagi putra-putra ibu. Kita semua lahir dari perut seorang ibu, lahir dari seorang manusia gitu. Maka ajarilah anak-anak kita dengan metode manusia. Jangan diajari dengan apa? HP. Nggih mboten? Nggih. Terkadang anak wis sekali HP meneng wis
Itu mboten secara tidak langsung kita itu mengajari dumateng anak. Ibu yang mboten tahu ngajari nyanyi, ngerti sakit pinter nyanyi gitu. Anak-anak mboten wong tiang sepuh mboten ngajari joget, ngerti pinter joget. Lah ngoten nggih. Maka HP sebenarnya boleh, tetapi harus betul-betul dipun awasi. Ngoten nggih adik-adik nggih. Ini kan adik-adik. Nggih. Terus ngatos-ngatos menawi tiang menika megang HP. Kedah dipun awasi kalian tiang sepuh pun. Jangan sampai tiang sepuh betul mengertos sampai anak ini terjumus dalam lebih mengerikan judi online. Enten. Mereka lah betul enten toh. Mungkin buatan enten, buatan wonten setunggal kali. Ma'asal muslimin jamaah rahimakumullah. Dados intinipun wonten ing dalem menika kula ngajak dumateng kula pribadi lan jamaah sekalian, monggo anggenipun gesang wonten alam dunya menika dipun nggih katahi anggenipun pados sami. Napa sangenipun amal soleh, sholat 5 wekdal ampun dipun tilar. Apalagi bapak-bapak ini mboten wonten undur. Bapak-bapak, Pak kok mboten sholat nembe men, mboten enten gitu. Nah ibu-ibu kadang nggih, ibu-ibu, mbak-mbak. Tapi bapak-bapak kok alasan Pak kok mboten sholat nembe napa? Nembe men Mas lah nak diguyung nih. Salat 5 wekdal ampun dipun tilar. Mangkaten ugi nggih ibadah-ibadah ingkang sifatipun wajib siap gitu. Mangkaten ugi kesane-kesane sanesipun menawi gadah kemampuan infak sedekah. Salah satunipun mangkaten ugi pengawasan menika. Pengawasan kang sekawon termasuk ibadah. Sebagaimana kula aturaken wonten langsung menika pilih kedah nawasi sinau. Mila ma'asal muslim nggih nindakaken ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala, nindakaken kesaenan mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala maringi dumateng kula sami husnul khotimah. Akhir hidup ingkang sae dipun paring istiqomah anggen nindakaken ketaatan nepi larangan nanti pun lebetaken dening Allah Subhanahu wa taala dumateng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu yang kula hormati mekaten materi ingkang saged kawula aturaken wonten pesen saking takmir panitia insyaallah sampai jam 6:30 menawi wonten pitakenan pertanyaan dari jamaah Bapak atau Ibu babagan agami mungkin berkaitan salat napa sanesipun kawula sumanggaken mungkin nek saged kula jawab nggih kula jawab, nek mboten nggih nggih sanesipun menawi saged jawab wonten nggih. Oh nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lo pada tanggap dengan bab sejarah dulu. Ini kalau mau kedah mau bahasa Arab utawi sakitipun bahasa kewajiban bahasa Jawi nomor kali mangke sampun para Jawa sampun selesai utawi rampung walaupun dumateng Ustaz mangke nika salah satunggalipun jamaah Masjid Al-Huda menika nembe gerah walaupun dumateng panjenengan mangke saged dongaken supados nika memberikan nika supados ingkangipun punjul penyakitipun saged kelas agus sekolah kami wonten ora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tapi jangan khairan matur suwun. Pitaken nomor sepindah nggih menika ziarah kubur di antara doanya dan menika urusane sanes menika. Dados asal bilih doa dan yang lain itu salah kagem napa bahasa Arab. Assalamualaikum. Nggih.
Kemudian yang kedua, nggih, fa insyaallah berarti niki wonten ing dalem nggih. Di rumahnya. Nggih, nanti setelah Isya nanti langsung ke sana nggih, setelah Isya, setelah sholat Isya. Oh, setelah selesai niki. Oh, ngoten. Nggih, insyaallah. Sanesipun mungkin pitakenan, monggo, Pak. Waalaikumsalam. Orang minta bantuan dari masjid kalau untuk pondok lah, tapi ada proposalnya. Ternyata sudah beberapa kali saya membaginya ikhlas, tapi ternyata ketemu teman, ternyata lokasi itu ternyata ngapusi. Yaitu baiknya bagaimana Pak? Apakah nanti kalau kita lagi kita tolak, apakah dia memberi ikhlasnya? Nggih. Tapi wonten pitakenan pilih enten sebagian kelompok atau mungkin satu pondok menika nyuwun bantuan nggih, bantuan dana. Maka sebenarnya salah satu ini itu bentuk ta'awun, artinya suatu yang baik, ta'awun 'alal birri wat taqwa. Karena termasuk ketika tiang menika mengki amal jariyah, amal sedekah mungkin hanya 10.000, 20.000 dan bermanfaat baginya, maka menjadi amal jariyah. Cuma yang dados permasalahan ternyata yang meminta tadi tahu ternyata yang kita kasih kemarin itu tidak amanah, tidak dipakai untuk bangun masjid, bukan dipakai untuk istilahnya bangun pondok atau yang lainnya, maka buatan usah diparingi, maka berikan kepada yang lain. Insyaallah ngoten. Allahu a'lam. Sanesipun nggih, monggo. Nggih. Nggih. Tiga kali berturut-turut 3 hari minta maaf terus. Nggih. Dia mau meninggal itu sudah terlalu begini, maka nyium tangan dia iwo, makan itu ya, istri gula Pak. Nggih. Gula pada terakhir tadi. Jadi pertanyaan dia sebelum meninggal, nggih, sebelum meninggal dia minta maaf. Nggih. Ya mungkin perlu disakiti atau yang lain, karena ketika itu ada dosa berkaitan dengan manusia gitu. Mungkin pernah menyakiti, pernah mengambil hartanya atau yang sarinya, karena dia harus minta maaf. Karena tidak bisa dengan Allah Subhanahu wa taala. Ketika hak itu hak dengan manusia. Assalamualaikum. Nggih. Allahu a'lam bishawab. Ibu-ibu wonten mungkin? Oh nggih, monggo. Nggih. Yang saya mau menanyakan juga yang pertama, saya ingin mengetahui bagaimana secara rinci pengertian dari kolbun salimah, dan setelah itu bagaimana kiat-kiat yang paling minim kita tahu, oh kalau kolbun salimah itu kiatnya begini, jadi dari seumpama kita beramal itu kita bisa meminimalisir yang ini menjerumus tidak membuat kita jadi seperti itu. Yang pertama itu. Yang kedua, apakah setiap doa yang kita panjatkan untuk keluarga ataupun orang tua yang sudah meninggal ataupun yang masih hidup itu mesti harus kita lengkapi dengan bin-nya. Jadi seumpama bin-nya siapa, apakah harus seperti itu Pak? Terima kasih. Pertanyaan selanjutnya berkaitan dengan qalbun salim. Apa itu qalbun salim? Bila para ulama membagi qalbu itu wonten 3. Ada qalbun mayit, qalbun marid, dan qalbun salim. Qalbul mayit adalah hatinya orang-orang kafir. Artinya innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim anzartahum am lam tunzirum fahum la yu'minun. Hatinya sudah mati. Itu hatinya orang-orang kafir. Diberikan peringatan, didakwa atau tidak sama saja, karena hatinya sudah mati. Yang kedua, qalbul marid, hati yang sakit. Ini adalah hatinya orang-orang munafik. Dia secara zahir menampakkan kebaikan, tapi ternyata dalam hatinya
dia menyembunyikan kekufuran. Terkadang orang yang beriman itu tertimpa hati ini. Terkadang hatinya apa? Sakit. Kenapa bisa sakit? Salah satu sebabnya yang menikah nindakkan maksiat. Hati, sebagaimana berkata Hudzaifah, idza atnabal abdu nukita fi qalbi sauda. Apabila seorang hamba menikah nindakkan maksiat dosa, maka akan ada satu titik hitam di dalam hatinya. Ketika mboten tobat, ya, akan tambah terus titik hitam akan menjadi kelam hitam, bisa menjadi hati yang mati. Apa itu qalbun salim? Hati yang sehat, hatinya orang-orang yang beriman, hatinya atau jiwa-jiwa yang beriman. Apa ciri-cirinya? Tentu dia melakukan ketaatan, meninggalkan larangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah hati yang sehat. Dia jauh dari maksiat. Ringkasnya, qalbun salim adalah ketika seorang itu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang yang bertakwa itu pasti memiliki hati yang selamat. Selamat dari apa? Selamat dari kesyirikan. Karena kesyirikan merupakan perbuatan dosa besar. Selamat dari maksiat, zina, khamr, dan semua yang dilarang. Maka dalam ayat tadi, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari yang tidak bermanfaat harta dan anak, melainkan orang yang menghadap Allah dengan hati yang salim, hati yang selamat. Apa itu? Adalah orang-orang yang bertakwa. Apa bertakwa tadi? Melaksanakan seluruh perintah Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan seluruh larangan Allah Subhanahu wa taala. Itulah ciri-ciri dari hati yang selamat. Ketika diberikan nasihat bisa masuk, ya kan? Ketika diberikan wejangan itu dia terima, dia melakukan ketaatan, sholat wajib tidak pernah ketinggalan, ditambah lagi sholat sunnah dan kebaikan-kebaikan yang lain, dan tidak terjerumus dalam perkara-perkara dosa besar, baik itu syirik atau nanti minum khamr atau berzina, membunuh dan yang lainnya. Itulah diantara ciri-ciri qalbun salim, hati yang selamat. Intinya selamat dari berbagai macam dosa yang besar atau sampai dosa yang kecil. Itu diantara qalbun salim. Ngaten nggih. Berkaitan yang kedua, berkaitan dengan doa. Ketika kita mendoakan saudara kita, apakah dengan harus bin dan bin? Maka tidak harus. Maka di sana ada doa, Rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladziina amanu Rabbana innaka ra'ufur rahim. Ini sudah masuk doa orang-orang yang istilahnya apa? Mendahului kita. Dari bapak kita, ibu kita, pokoknya orang yang sudah mendahului kita, orang yang sudah mendahului kita dengan keimanan itu sudah masuk di situ. Jadi Rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladziina, jadi mendoakan untuk kita dan saudara kita, ya, itu sudah masuk. Tidak harus pakai bin dan bin, kecuali kalau memang dibutuhkan itu tidak mengapa. Tapi tidak harus ketika kita mendoakan saudara kita harus menyebut namanya, kecuali kalau memang dibutuhkan tidak mengapa. Seperti pengantin, ya. Pengantin mungkin barakallahu li Fatimah, nah itu boleh seperti itu. Atau yang sakit maka tidak mengapa, tapi tidak harus disebutkan namanya, karena di sana ada doa-doa yang sifatnya umum, seperti dengan Rabbana atina fid dunya hasanah, itu masuk kepada keluarga kita dengan domir nahnu, kami. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afa wal ghina, itu sudah, ya Allah berikan kepada kami, itu sudah masuk kepada keluarga kita. Beda dengan Allahumma ini as'aluka, nah itu beda lagi, berarti yang minta hanya pribadi. Ya, ini diantaranya ketika berdoa apakah harus disebutkan dengan bimbingan? Maka tidak harus, karena di sana ada doa-doa sifatnya adalah umum, sudah masuk di situ semua. Tapi kalau memang dibutuhkan maka tidak mengapa. Allahu a'lam bishawab. Wonten malih mungkin sugih malih nek wonten kita tutup. Nggih.
Waalaikumsalam. Masalah sholat Isra dan kapan pelaksanaan. Sholat napa? Suruh napa? Sholat Isra. Suruh nggih. Waktunya kapan dilaksanakan, Pak? Nggih. Nggih. Oh gitu. Allahu a'lam. Selama ini yang kita tahu istilah sholat ada istilah suruh gitu kan. Jadi seorang sholat subuh sampai nanti tidak pergi, yaitu ada sholat suruh. Kemudian ada sholat setelahnya nanti setelah siang ada sholat duha. Tapi kalau sholat Isra Allah alam, kalau kiamat dereng mengertos artinya istilah dan juga sunah-sunahnya belum ngerti. Allah alam. Mungkin lain waktu atau mungkin ada yang bisa jawab. Tapi selama ini saya belum ngerti sholat Isra. Isra yang itu mungkin waktunya dengan duha gitu. Itu selama ini kita belum tahu. Allah a'lam bishawab. Tip dari Ibu wonten mboten? Cukup nggih? Nggih. Cukup nggih? Nggih. Tip Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, mekaten ingkang saged kawula aturaken mugi-mugi bermanfaat. Mungkin wonten klentah-klentinipun agengipun kula matur wonten pitutur kata ingkang boten meranani dumateng penggalih panjenengan sami, kula nyuwun agung sami mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala maringi dumateng sami istiqomah wonten ing iman Islam lan saged semangat anggenipun akan ketaatan dumateng Allah Subhanahu wa taala lan dipun akhiri kalian husnul khotimah akhiri demikian saya lan dipun lebetaken dumateng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Kita tutup rumiyin subhanallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berkaitan dengan mendoakan saudara kita yang sedang sakit.